Terusno. Jadi ketika awake dhewe ape nglakoni sesuatu iku diperintah karo Kanjeng Nabi supaya awake dhewe iki mikir akibate. Ya. Nah akibate iku apik kanggone awake dhewe terus tapi nek akibate iku elek faamsik. Ya, leren. Aja diterusno. Mamang urung yakin akibate iki apik. Tembe mburine manfaate apik, tembe mburine kanggo awake dhewe, ya leren. Apapun dalam hal apapun nek awake dhewe ape nglakoni apa wae kon mikir sik. Akibate apik ta ora? Ya, tembe mburine apik ta ora kanggo awake dhewe nek apik lakoni nek ora apik leren. Iku perintahe Kanjeng Nabi.